ya pas podo kurune, podo cendeke, podo duwe masalah kabeh ya. Podo peseke. Nah, lali janjine. Oke, sebentar malih ngatur segerawuh Pak Marno sing pit dalam Taman Cilegon 27 Oktober ya arep digawe lho Mas. Kula siap Pak Sagah niki 270 tuk dawuh Subo Manggala Yuda. Amin siji. Lah nggih menawi badhe tesih ngagem gareng tesih mriki Pak mengke piyambak saged matur. Oh ngoten nggih. Ugi dari perwakilan yang punya gilingan bakso Pak Marno sing wit dalem Taman Cilegon. Ugi wonten Pak Kasimun gilingan bakso yang mewakili rawuh Mbak Yu Sugeng rawuh Pak Jarwanto dan rombongan. Nggih, lajeng karya setunggal dawuh malih saking njenipun Bapak Sukijo. Nggih, Mas MC leh Mas Gareng nyuwun caping gunung jenggleng. Ah, monggo Mas Gareng katuran jumeneng. Ya Mas Lurah. Durep kesek nilai iki lho, Leng. Ah, nilai iki lho, ini lho. Yo. Emang sakwene ganti ki nilai angel lah ya? Yo. Iya. Ganti pinde orang gleling. Caping gunung niki? Nggih. Ya. Sing ngersake Pak sinten wau? Bapak Sukijo. Pak Sukijo lenggahe wonten pundi Pak Sukijo? Di mana Pak Sukijo? Menika amung rawuh Mas Gareng. Sing dita. Oh, non? Oh, Bapak Edi. Nggih. Oh, nggih sehat selalu Pak. Amin. Momong putra wayah. Nggih. Rezeki kathah melimpah berkah. Endinge sing elek ini endinge sing elek iki. Anjaluk iki paling. Malah ora karo Edi anak kakak Adi. Ora pekewe ya. Aku neng kene iki kan IO ku Edi. Oh ngono. IO ki lah event organizer bahasa menterenge. Nek basa kasare makelare. Berarti jenengan lah iki. Lah iya, piye ta? Perantara. Oh maksudnya. Bebas sing marek jenggleng iki kena trio rapatek ya kena. Iki kok kaya rombongan nyanyi isin to Mas? Lah iya darane. Nyanyi kok keroyokan iki kok. Sing iki 1 2 3. Ngene ngarani dadi. Pancen iki trio ngono to? Trio ya. Dadi kok nek sing 1 ora apal 1 nutupi. Ngene iki. Elok lho. Dadi endi sing pales ora iso ditutupi. Sing apik ngene iki lho. Ora apal lagu ning wani nampa job iki ngene iki lho elok iki. Angel kok 1 2 3 ning apik Mas iki kolaborasi sing perbedaane sinetron Cilegon ya ngono kuwi ya. Luar biasa. Neng aku nonton sing iki ketok iki rondo Mas iki. Rondo sing kae. Iya. Bab rondo sudah mengalami rondo, sing ngalami pengalaman juga kuwi kan. Oh, alumni. Mikir Diasto. Ya Mikir Diasto tapi engko nanti batune tak tukokne to. Polamu kaya polaan goyangannya kan kaya goyangan promosi lho Mas. Horor kok kuwi kok ya. Promosi karena ki lagi Mas. Lagi ngancik. Ngancik ning pelaminan winginen. Kene kowe ning tengah kene kene sing dadi. Kowe ning tengah kene. Iya, alhamdulillah. Kayak mantan anyar to, Mbak? Iya dong. Oh iya. Kan main katon payune kaya kue. Kayak kue. Iya. Kok kayak kue iki aslimu ngendi to? Asline Tegal. Oh ya wis rasa dimlek-mlek meletek dhewek. Iya kena kue awet tau sampean ngomong meletek aslinya wis kerasa. Ya sing meletek sing katon sing endi? Kene kuwi ora meletek kuwi nelah. Nelah ki pra ya nelah to. Nelah ya waduh. Nelah siapa? Bentar sithik ini lho, Neng. Oh, swag setitik. Sithik. Oh, swag setitik nyong tuh orang ngerti apa miki bahasane? Nelo. Oh, nelo. Nyong orang ngerti bahasa nelo. Angger nyong swag ya swag. Bolong ya bolong kaya kowe. Iki nek pamane basane iki karo ngene lak beda. Beda. Nek dhewe halus iki rada sithik kasar. Yen nggonku sego dadi sega. Sego dadi sega. Nek ngono aku kanca dadi ya kanca. Kanca batir pada bae. Padha karo semangka dadi semangka, semangka ngene gitu. Nek nggonku kontal ya mencelat. Alah ra ngono. Asline ra ngono. Asline ra ngono. Nyong tuli pan ngomong tuli isin ah wong nyong ora duwe. Nyong ora duwe masalah gede nyong pan ngomong isin. Oh rika ra duwe kontal. Ya ora duwe. Taksi lihi. Taksi lihi. Nyonge anak ye. Anak pira? Anak siji wae. Wah pileren bae. Siji terganti wae ya, Reng. Siji ndase mumet terus. Ndase mumet. Pijeti apa piye? Ngomong anggen wae pijeti kok anu beler. Ora usah ya. Ya wis, coba kamu
Kamu sudah menikah? Alhamdulillah. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kita orang tak interogasi satu-satu. Iya boleh, monggo. Mungkin nek tidak kenal maka tidak nikah. Sayang to, Reng. Nek mung disayang tok nek ora dinikah. Iya, iya. Iya bener. Mikir. Mas Iya, iya. kadang-kadang anu ya telmi ya setitik ya. Iya. Iki ya doncek iki ra apa-apa iki. Iki sing urung kok. Oh, urung ya. Kiye saka sing sangka Tegal. Tegal. Juragane warteg korek kiye. Iya iki. Alhamdulillah. Nyong ya nang anak-anak yang duwe warteg. Warteg. Angger ngeli tuli mampir nang nyong ya, isih sapiring. Kowe iki ngomong apa? Nyong wis ngedumel to ana kok Wong ora omongan kok mrekenyek kaya pitik mlebu metu kok tarangan ngene. Ki bote tangga, ki bote pestule metu. Ngono. Sing randa sing ndi sing kiye? Nah ki ye. Astagfirullah sabar ya. Wis cilik pesek randa sisan. Komplit tak reng kene iki. Krungu-krungu jere sampean duda. Hah? Krungu-krungu. Umpama aku ki duda, aku ora bakalan kok rabi penyanyi ngene iki. Lah kenang apa? Banyak penyanyi kepenak lho. Alasane apa? Nyengkakno umur. Pupurmu lho karo nyawaku larang pupurmu kuwi. Oh, iya. Wegah Bener, nek bener, entok bener. ki rondo-rondo umur-umur 25, open-openane gampang. Gampang. Cepake kinang rore mason lancar. Dilengkas nambah warisan ngono ya, Reng. Ngene-ngene iki ra kok ngegekke omah, nukokke mobil bar kuwi ngapusi neh. Iya. Ngono kuwi. Nek kene ora. Iki pas iki ya. Model ngene iki pas. Ngerti aku nonton, kowe randa nonton di telapak tangane. Ndolong kaya Bisa nerang, ngene kok piye. San jumeneng ngadeg-ngadeg berdiri ya. Kaya ngene ya iki nek ra diruwat angel ngene iki. Iki kowe jenenge ringin sungsang, Dik. Kowe delok neh arep gawe omah. Ning welinge siji, ngarep omah aja mbok kei sumur. Terus Modar kabeh keluargamu. Iki. Terus kowe rondo. Ya ta? Jodohmu sepurane lho ya, aku ra iki nek ra kanca ra tak omongi lho. Iki nek ra kanca. Iya bener ya. Tenan lho. Ya, Mumpung kepethuk karena bedana. Edi lho ngerti, Edi ki ngerti. Wong masuk angin esuk tak tambani sore. Mudar. Mari Akhirnya mudar. kok mantap. Kira tenan. Sepurane ya, Dik. Ya kudu kuat imanmu ya. Kowe serasa berharap punya suami. Menurut garis tangan sepurane jodohmu wis mati. Wis ora enak jodohmu. nek seumpama jenengan jadi penggantine gelem. Nonton sing kiwa. Oh, iso ketemu jodone. Pupuran putih, wonge pupuran putih. Gareng kuwi. Kosek ta. Alah, udeng aku. Durung. Maning pupuran putih terus. Ah, dideleng disit, Pupuran deleng disit. putih. Heeh. Iki raine dicoreng-coreng. Cilik ora, gede ora ya. Duda bujang. Tulisannya saat ini di dekatmu. Tulisannya garis tangan, garis tangan. Lah, kowe iki kok iso nebak sesuatu lho, Reng. Biasa usaha Mas, usaha. Oh iya. Ning aku gareng ki wong elok lho, pinter golek duit temomo omahe apik ning ora melu ngenggoni. Ayo ditutup Ya, rasa. Ki. Wah, krek mudar kowe. Sampai gunung sing kiye Randa? Ora. Iki gadis, iki Wis gadis. sekolah. Gadis Ki perawan. Perawan ting-ting rong nanti diobok-obok bebek. Urung. Ning wis tau pangan codot. Urung. Rong tau. Nek sing iki niki wong iki cara wong Sunda iki ngarani bodak kuring-kuring. Artine? Bathuke botak tumane jengking ya ngene iki. Makasih ya, Reng. Iya iya, Pong. Ya alhamdulillah ya wis penting urip ya. Iya penting. Karo sapa aku? Karekmu iki ya. Iki sik. Baca yang ngadeg Iki aja. gelem kae gelem nek iso loro-lorone ya. Loro-lorone. Ya. Oke, meneh kok omong loro, 5 ngadeg kok kabeh aku iso. Padake. Nduk, dia diayahi gareng, kabeh ngadeg. Lereno iki kene iki kasar iki maine kasar-kasar. Ingsun wis tuwa iki maine kuwasa. Iya, iya. Bayangno anu res. Oh, iya. Jogate nek ngene iki ora wis pedhot ingsun ngene iki. Makane aku ya wegang ayahe ngono-ngono kuwi ya. Wis kowe urusane yoga-yoga kuwi wis. Aku sing iki wae. Nah, sing ndi? Manut. Umpamane loro, iki tak anggap iki bojo. Senin, Selasa, Rebo aku nang nggonmu. Kok Kemis, Jumat, Setu aku nang kene. Minggu. Suntik, kesel iki. Yo, capek gunung ngangge jenggleng niki. Ayo, Mbak. Siap. Ayo kita ayahi dia.
Kita bully dia yuk. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih dulu sound system kami Jos Gandos stop ya. Mas rekomendasi nek Bengawan Manunggal tampil sone iki meneh ya. Soalnya iki lagi. Wis pokoke larang sithik ora apa-apa sing penting iki ya. MC-ne Tetep Mas Jambul. Aku bintang tamu ora ngono lho genai. kowe melu, kowe melu. Melu ya. Ning usung alat. Ya. Usung alat. Yeay. Bawa. Usung alat. Ora ngamuk. Saben bengi durung ya Edi durung peraturane kowe ora melu rapat to wingi Nganggo rapat bareng. Bengawan mak hah lha kowe lha nang SKI ngopo SKI ki apa to kuwi nggon bakul kroto kae ngene lho jenggleng iki kok manut karo tibane sing jenggleng nek aku rung jiblok aja dijenggleng saben aku jenggleng kono kudu jenggleng ngono ya nah dieling-eling peraturan harus kamu ketahui Bengawan Manunggal nek buku sejarah Campursari itu Campursari tertua di dunia Reng, titikane gampang kok sing salah nek hukumane ora? enek Apa? ramentolo mas aku nonton wajahnya pucet-pucet ini ramentolo wis hukumannya didongake ngono Oh iya, wek ya. dongake sugih rezeki Amin. jope payu Amin. berkah rezekine Amin. utange lunas Amin. kok banter men oh utange nyawang konang entenono sak tekaku yoga kudu waspada ngati-ati ya tau aja nganti leno ketokno nek Bengawan Manunggal ki Campursari profesional ora ecek-ecek ya buktikan aja ngisi sini nih bapak ya nah pokoknya saben aku mumbul dijenggleng telat kowe telat dijenggleng saben garenge mumbul jenggleng durung goblok durung lagi ancang-ancang Gobloknya metu. dipaske Ya Allah. dipaske apa ora kelingan slogan kita sempak teles semangat kompak anti lemes ya renek yogaku ngantuk no renek Renek ya. kepunjulan dipaske yoga ape yo ngene siap ya dek aja mbok lesi Lah mbok mbok ben. ora nyandak mbok lesi Kan pemanasan gitu loh Mas. Pemanasan. lho aku gedhe Mas anggere wong wedok ngene guting ngausun wong wedok anggere nang ngarepku wis njogat terus ngrangkul ngene iki wis tak jamin sesuk angsur aku telat genah ngene Lah kok iso? mesti terus tak setorke rono kok kok kowe iso nyoba nek iso gak iso angel Mulai yuk. Nyapa mulai. Lah Mas Flores loh. Mas arep kaya gak ngene masuk ya? kaya dengkul diketik-ketiki wong lanang Bosen loh Mas aku iki. jenggleng iso ora kowe Iku hamba Allah. yo kelebihannya neng untu lho cah iki yo tulindandat kok gak iso ki piye Penak Mas. ngene lho Baleni lah. Jari iki saya. apa iki Lah. ngene lho sikil kiwa neng ngarep sikil tengene neng mburi ndungkruk ndangak mumbul lho Penak toh, penak. Oh, enak Jajal. Sikil kiwa ning ngarep, ning mburi ndangak. Piye to, Mas? Apane sing salah to, Mas? Sing salah uripe, wong ki urip wis salah kok. Kudune kuwi ra urip kok. Aja ngono, Mas, mesakne. Ya Allah, mesakne lho, Mas. Lega nono Mas, bayar apa-apa lho aku Mas.
Ning aku seneng duwe kanca karo Flores ki wis suwe aku serawung. Oh, nggih. Bocah ki cen ra tau nesu, Mbak. Ra tau nesu. Kuwi njenggleng luput, mbok keplaki sirahe, mbok pisui ta ora nesu ra tau. Ora nesu. Wong bocah ki nyatran di pikiran kok. Berarti ngene, Mas. Duwe ning tak pindah kok ning kene le. Lho lah iya dadi nek tibono sirahe pecah ora gagar otak. Nek kesandung mumet gagar otak wong otake ning dengkul kok. Makasih le Gareng. Walah lah, jan untune larang lho iki. Larang. Untune larang dinyang Bupati Karanganyar untune. Ora otakake. Piro, 50 juta ra kekek. Wingi malah ditambahi 25 yuta dadi 75. Mbok dikeke. Ora. Lah ngopo? Oh sak ndase ngene munggah kok sak gulung munggah. Kekno nek mati layatane ra entuk semono kowe. Kekno ae. Engko tak ganti ndas truk. Kowe sing numpak sapa? Sing numpaki. Kok guran gusung-usung alat kok. Suwan jalek. Iya lho seneng ta. Iya. Lomba pitulasan juara 1 lho Juara iki. 1 lomba apa itu, Mas? Panjat pinang. Oh, panjat pinang. Teko dhuwur nek wong normal biasa melorot ana oline to kae. Oline. Teko dhuwur melorot, teko dhuwur. Nek iki pinter. Lah piye? Mana catuk. Catuk. Mana catuk teko dhuwur ae. Ora ger panjat pinang lho, Rek. Iya coba. Balapan lari bareng aku nomor 1 ya. Nomor 1. Ah kancane do ngene pas garis aku ngene sik kok. Lah untuk kowe seneng kuwi sak. Lho, lah iya ta. Ning cilakane nek kon tuku tiket. Tangane rung teko nggone kok untune wis mecah kocone kuwi. Luar biasa. Iki nek cara wong Tionghoa jenenge Tuan Sinyo. Untune kedawan, gusine menyonyo ya ngene iki. Lah ora nesu to? Ora nesu to? Gak nesu. Ora nesu. Gak den. Iki apa peran duwe lho, Mas? Ngawur aku ramoh sapa nonton wonge. Siap. Wul madhep rene, wul digane madhep rene, madhep rene. Madhep rene. Oh, gak usah. Madhep Rene. Rene setan. Wis siap kiar dirahapi pun Kakang. Apa yo entek ngono lho, Mas? Sepurane ya arep berbuat tidak senonoh. Sepurane ya. Aku ngene sithik ya. Duduk. Nggih. Nggih, Bos. Kembang api, kembang apa kae? Kembang wae, mosok api. Kembang wae iki lak mengko ning kudune lak yen memajang sik. Lah ya mburi ke tanggap. Oh. Yen memajang mung karo tuli ndang. Tuli gendang. Sik, yen mung ngono kowe gak ana tantangane. Tantangane ngene ya. Tuli nendang, dut ben ketok mburi engko ya. Tuli nendang, tuli nendang. Jenglenge yen ingsun pas ngene karo ngene ya delek ngene ya. Yo, yen memajang pas konsentrasi. Alon-alon aja nganti lena ya. Awas. Nah, ngene iki. Hati-hati. Kowe rada ana kecelatan lho kowe engko. Ngene iki. Campur sari iki ya ngene iki. Dipaske. Ya sabar to, Reng, sabar. Ngajari kok kawe subuh nganti imsak. Yen memajang dipaske konsentrasi. Goyangane ngene iki wae ora kaya rondo-rondo kuwi. Nah, kowe enake ngene ya. Ora mekak tok. Durung goblok. Pasna ta. Nah. Lho. Apa kowe mbagong aku tak ngibot? Aja waku. Ora. Yen memajang pas. Liwat meneh. Ibu Haji. Bu Haji. Wah modar Yasin ki bosok aku. Mung karo janur kuning. Kowe sing nganggo sing sekali sing ndi? Oh, kowe nganggo kaos ireng enek tulisannya musisi banjelan kae to, Mas. Kancane urung kok wis kemrungsung ki ngapa? Dipaske. Awas kendang sik. Enono. Sak metuku ya. Wis kebak alian. Lambemu. Aja.
Kayak Scooby-Doo ya Mas ya. Aja cedak kuwi nafsuku dadi ilang rasane. Nah, lewat meneh. Adoan, nggonku cendhek kok. Ngene iki, Campursari sound system sak paket ngene apik ngene lho. Dah, tutuke kowe bawa ya. Ya. Anu kembang ya. Kembang wae. Maju rene lho. Kok ya cangkingan barang to Mas, ya Allah. Kayak celengan Semar ya Reng ya. Bocah iki nek laku batu ngene iki lho. Iya, heeh. Ya. Kembang wae weton. Gunung. Piye enak ora? Anu Piye? kasar maine. Oh kasar. Ra kaya mbok uwoh. Ternyata cuma segitu aja ya Mas kemampuannya ya Allah. Ya, sepurane. Alhamdulillah untuk kita nggak ketemu waktu muda ya. Namanya saja nafsu jaran tenaga pitik sepurane. Tenagane ra nutut pisan ya. Siap. Ayo bawa lagi. Sewenang ku. Bareng keringetmu anu malah kuileng-kileng kaya ora raup oli ngono iki. Iki lho tisune ning kene Mas. Rene, ya. Heeh, Coba, dilapi, coba, Nduk. dilapi. Coba sayang ya. Iki lho Reng. Kancan ki sing. Nah, no. Laponan Nduk nak sayang Nduk. Ngono. Padha titahe. Ya kanggo rasa to. Cak ngelapi ya ngelap kanggo rasa, Cak. Nah ngono kuwi. Kasar. Apa ora nek keset to? Argo apa Mas? Ku nguasap raine iki. Kok ora ilang-ilang. Irine ra ira gareng ya. Iya. Gumun. Pacitan sarwi. Woi, Wes pesakno gareng lho Mas. Ambekane krok ngono lho Mas. Dek kaya arep wong ora enek wae krok. Omonganmu ki cilik iki lanang. Wes ya. Patut lho mlaku karo aku lho. Coba tekan ana. Ning direng ngono. Iya. Tapi wis gareng. Jagong. Jaga. Jagong kitanan nderekke Campursari Bengawan. Oh ngono ya. Aku ya patut laku iki patut ya Nduk ya. Iya. Coba takon ana. Nduk. Dalem. Kowe karep nang ndi? Iki lho nyangkeng iki apa iki blangkerhan kok ngene iki lho Mas. Lho, Jabe apa to, Bang? Iki nek nang TV kok Rangga lho Mas, sing di Iya. TV RCTI itu lho, Rangga. Rangga, heeh. Ora enggak. Rangga dek lho Mas. Oh, ora gadeg. Coba kowe mlaku karo kowe mlaku karo kowe. Coba maku sik lek ngapikne lho ya. Iya. Flores. Mas kok ngono. Ayo mlaku. Flores. Hei, Karep nang ndi? biasa le jalan-jalan happy no Reng. Ngeteknya duit. Oh iya. Iki juragan lho elek-elek oh Mas. Tekan ana aku. Oh, iki ding lali. Tekan ana aku. Reng ndi Reng? Ngawinke jaran. Ora gelem tak kawin dhewe lho kowe. Aku yo gelem kok. Walah jarane apa ngono. Onde patut dhewe. Panas. Dan Mas janji ojo ngesok-esok ojo
mepet ora. muga-muga ana penggalian Mas Gareng sing ngersakne Pak Sukijo. Neng Pak Sukijo iki sing paring dawuh. oh ya tuku meja Parian iki ya. neng Kutha Pati. Terus Pak Sukijo heeh. sugih rejeki. Allahumma amin. Parian sik nyaca. Aku sih. Mbak Ul sih. Tuku susu. mau ra titip pas aku tuku meja. Lah wong kowe ra kurang ngerti kok, Mas. Tuku susu lah aku lak duwe dhewe to. Oh iya ya, kok tuku susu to, Mas? Yo Maksudnya ciu-ciu wae nek duwe warung dhewe. Tuku ciu. Tuku. Sak botole MC-ne turu ketok kon dalan lho Mas, kok pikiranmu kok ngeres ngono lho. Mergo lawange ra ditutup. Ora ditutup. Tuku ciu sak botole Flores turu ketok kondalan mergo ora ditutup. Padha wae tan Iya. omah Tan ngomah. ana jeruke. Ana jeruke. Penyanyine mlumah Penyanyine mlumah. ketok tungkake. Kok yo enek kek mlumah ketok tungkake, Mas. Apa kae? Lah, Dek Ica. Kuwi Ica. Aku. Ya, Ica kok Ica Ice. Lah yo kene. Jenenge sapa? Ica. Ica di dinding. Tuku gendeng. Wah, sugih ya wong sebenarnya tuku kabeh lho. Lah jare pertukuan. Aku kancane do tuku apa-apa kono garek lagek tuku gendeng iki piye? Tuku gendeng. Sak bathoke. Sak bathoke. Sik, gendeng kok nganggo bathok iki. Ya biarin. Gua yang beli, gua kan orang kaya, terserah dong. Terus gue harus kosot-kosot di depan lo. Mas Gareng ganteng. Ora katokan. Nah, nganggo. Oh ya coba deh. Ja. Pakai katok enggak? Pakai kadang enggak? Nanti tak kirimi gambare. Di mana di WA ya? Nanti WA aku lebokke WA-mu. Boleh. Kayak rondo-rondo iki Sing di- paguyuban rondo iki. Paguyuban rondo. Ya Allah, iki saya perawan ting-ting loh, Mas. Lah ya. Ting-ting. Oke, aja. Ya gur ke nek ngantek kowe codot dadi sithik. rondo tenan nduk ora ujar ora kaul. Kowe kemis pegatan jemuah aku teko nggonmu. Ya apa, Mas? Oh. Heh? Apa? Ya gur ngurus masalah apa? Oh, tak kira kamar ngono lho. Berarti kok kok yo masalah- kepanen ngono nek arep Wah, kamar. ora. Iki arep dikon siji-siji ra. Parian. Parian. Nah. Oh, Yo, ora ini bisa. kan orangnya kan religi. Religi. Laki agamane wis kerudungan. Oh, iya. Ya. Mangan ngaji, Apa? mangan graji. Kowe iki sindan pon debus. Mangan kok geraji ra sempal. Wong kae sing mangan gendar pecel entek untune kok. Oh iya. Kayak kowe mangan geraji. Entek limo. Gragas ah iki. Terus Salat ngaji, jaga agama. nah, poton pondok. Sesuai karo Pondok pondok bersalin. pondok bambu sing lampune klip. Apaan itu? Kayak lah remang-remang gunamu. Mbok ya nek ngonone kok. Aku ya gur ngancani Edi kuwi. Ayo, tengah. Ayo, Sing pojokane. iki. Tuku kayu dawa-dawa. Wis sing iki lho sing iki. Sing iki tengah, sing tengah. Sing iki Mbak sik. Santi, Mbak Nah, Santi. Ya. Ayo bisa, harus bisa. Yo. Semangat janda Indonesia. Mbak, munggah ke anu loh, Mbak, bayaran kita. Tak ajari. Diajarin. Nah. Tak ajari. Ini maklum kalau nggak Ayo bisa, tak Mas. ajari nih roknya aku. Nah. Ini asli Cilegon loh, Mas. Asli Iya, Cilegon. ya. Hmm. Heeh. Asli nggak pakai baja bekas. Ya, ayo. Ngene lho, pariane ngene lho. Nggih, pariane neng to sura, Neng tasuro. tuku uyah, Tuku ya. yo ben Yo rondo, pen rondo. nanging syariah. Naring sari. Iso dicicil. Kaya pisang ae. Iki rondo neng rondo mapan lho, Dek. Mapan, Mas. Adik siapa namanya saya lupa. Santi. Dek Santi. Duwe mobil lho. Mobilnya putih bempre peh rondo ditulisi biar janda rasa SMA. Loh.
papere mburi ditulisi anti lobok, anti jemek. Lho. Maksudnya rasa SMA kuwi mau apa, Mas? Anu, dhek kan dodol es krim. Oh. Es krim. Dadi es krim go cah SMA. Ini SMA. Oh, iya. Nek sampean D2 mesti, Mas. Apa kuwi? Dedel duel. Piye kan arep panikan apa ora? Ora teyeng. Lho, berarti ora karaten kowe ora teyeng. Yo wis ya, dibacotne maning. Yo. Mangga Bu Intan. Ya, Septi ya Allah. Oh, ya, ada Septi. Sopo, Mas? Konco. Oh, konco. Sep. Sopo to iki? Jare Septi. Oh iya, iya. Oh iya Anang ya. Oh Pak Prapto ya. SKSD Pak Alek kok Pak Prapto. SKSD banget sih. Ting. Walah jem ya jago jem. Mijem. Cenil. Dulur-dulur kabeh kok. Dadi kan tambah raket. Raket iya. Kowe ngopo? Kowe wah dandan campur sari wae wah rambutnya dikucir. Guran nonton ki padahal. Nonton ya, Mas. Sepatunan. Kok omahe pamer bojone, aku tanggapan, Dik. Padahal gur nonton. Padahal. Tekan ngomahku bojone wis nyegat ning tritisane. Ya, ditendi. Ngono ki, selargo PKK. Ora sah curhat lho, Rek. Sesuk tak ganti untu ya. Untu wondo. Ki malah tanggamu iso ngenyak-nyak lho nyilih. Ki untune kan pasangan. Pasangan. Arep mangkat tanggapan geger lho. Geger piye, Mas? Dek, untuku pasangan neng ndi? Dek, kok ora enek untuku pasangan golek itu ora enek. Jebul sik cemantel neng kotange sing wedok. Lah kok cemantel kok Ora iso lho, Mas. Mbok ndek bumi bareng apa ora ngerti. Oh, lha iki masih neng kotang ngono. Berarti ndek bengi bar ora genah iki cah iki. Ah, curiga. Mas kok ngerti? Kok ngerti ning kota? Aku nginep nang kono. Walah. Panas udan panas diudani. Adem panas minum bio moringa. Aling-aling caping gunung. Nadyan waton sarato itu mane banyu ayo padha salat kanggo sangu neng akhirat 17 rakaat rina wengi aja kendhat yen jejak salate bakal jejak agamane yen ninggal salate bakal rubuh agamane wis nyata salat cakaing agama wis nyata salat kunci nesuwarga muslimin sedaya kakuk putri
ana raga aja ninggalke salat lima munggah pisan neh ya lur. Piye munggah Mas? pisan neh tetep selindro kendang miring ya, sepite tambahi ya. Flores kan joget. Aku kelingan bubuk kae biyen tak nggo leren neng cakak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang Ica Ketang
kapusan aku. Lah kapusan piye? Tuku aku sak galon tak ombe ora legi ngono. Aku ya Dasare ngono ya, Mak. kapusan neh. Apa? Tuku kopi luwak. Gak ono luwake. Tak gunting luwake ora enek, aku bali ning warung tak tekokke. Bu, luwake ten pundi? Anu Mas, lagi nge-MC nggone Bengawan Manunggal. Anak-anak loro lho. Iklan iki sing ora ngapusi mung siji. Apa, Mas? Sarung cap gajah duduk ki ora ngapusi. Aku tuku sarung cap gajah duduk, Iya. terus tak nggo, tak tilik oh ya bener enek telalene. Lah telane putih. Ning pesek. Aku ya, Dek. Iya, Yo. Mas. Catetan sajroning ati tata luntur tanpa merati aku kowe dadi karwa margolaran nang kubur asmara. Cih. Monggo. Geleling. Lah simpangan ro luwak lho. Gini gila cak. Kanca golek kanca sing ngene iki angel ya cak. Angel. Padahal